wis bangkit. Yuk. Jar. Pas. Abdi. Pinggiring kali kono janji sabar. Jan enek pariane ana wong campur sari. Sarip pendekar sakti. Terus asli saka Tambak Asa. Nggih. Mumpung seurik nanggapa campur sari, besok nek mati ben munggah swarga. Amin. Nah, dono rasa gawe jenenge wong akeh. Ning ra nganggo MC ya ora apa-apa ta wis. Ning mlebu neraka sik nek MC-ne gak aku. Lah terus nek kaya awake dhewe ngene iki, Mas. Kaya awake dhewe ngene iki klebu swarga apa neraka? Swarga sik ning lambene biasane nyonyot sik. Yuk. Swara suling jane sing duwe bojo nanging aja loro 8 malian 16 Wila sampeyan Mas. Ya
mari wis. Oh wis mari, alhamdulillah. Muga-muga anake ya ora nurun. Bocah kayak bocah timbulan kok. Pilih getok apa